Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, balik menaik channelku Andika Prabowo. Jadi ceritanya ki aku arek ister undangan, bro. Yo, ngene sapa yan? Ditigor. Diundangan itu lho. Ister undangan aku Rayan di daerah Desa Kenongrejo ya. Pelagan duk awake dhewe. Iku undangan itu. Duk, go. Di engko enak aksen jumbone soalnya undangan iki dong ya, aksen jumbo. Kilo. Nah, oke. Kita ora. Pencet layar sik set. Nah, iki aksen jumbo, bro. Di daerah ini. Wis langsung di sana. Oh iya. Iki gedhe. Wis langsung di saut lho, penak. Wis apal kabeh iki. Wis bro. Ini kabeh yo. Wis. Ini mental iki. Eh, ana telepon nang Tigor, dan Novi akan putri ndi ngono. Yo, wong sik gumikan kuwi tak. Halo, selamat sore. Jadi ceritane aku ider undangan, bro. Tigor. Rahmat Tigor Subekti, bos. Kata-kata selamat toh, kayak kata-kata selamat toh, bos. Ki Depi, Aluna TV ki kayak nombokmu ya. Ya lo, ma. Kelvin, Kelvin, Kelvin. Nah, tak dengar lo, semoga cepet rabi, amin. Eh, dangdutan ya? Dangdutan. Anu, setelotirop yo. Iya. Eh? Iya, payu. Dok. Apa nih payu? Apa yang rapi? Bener. Masmu bu GoPro. Kayak not kono ya. Ceplekmu lo keren kayak gitu. Tanggal berapa? Tanggal 13. Tanggal 13 bulan depan. Lo mati kursi peti, bro. Mari kita dah berdua. Kau kau leh. Eh oleh yang gay gugur nih. Yo lali, bro. Terundang kok. Ngeblok kok sah. Nah, enggak gegon. Ngeblok ora lah kuku. Wah, terus Kelvin shooting malukmu sih. Cilik. Cilik. Manuke cilik. Kabeh ora kabeh. Yo to. Kapten yo enak, bro. Kapten Yohanes. Ngeri-ngeri wong kena ora jare jenenge enak kapten. Kita tapi asline. Bendir. Bendir jenenge Kapten Yohanes. Pingke nek Kipin iki arep tak jenengi Kipin TNI ngono lho, tapi wis kadung ditulis sik. Pingke nek aku sing nulis tak tulis sing lucu-lucu, wis kadung dibungkusi. Gus, Gus. Mama, monggo. Mama aja lho, Bro. Mama aja. Aja artinya arak Jawa. Iki kok lama opo lho? Eh, Mak. Kula mau apa yuk bekser? Goreng-goreng apa nih? Minta belutnya dong. Belutnya dibuat piting. Oh, wih masak apa nih? Oh, nganget panggang. Adeni, nganget panggang, mama. Weh, anak kula ames ayo. Ini parto saya nggak mau, Mak. Or iki sing gawe nrimo undangan tapi ra rabi-rabi adalah Iwan Duit. Iwan Duit. Kula nuwun. Bos. Undangan e. Kang ngene Mas Tigor, sepurane ya ngeteri terus. Niki amit. Sepuntene ngeteri terus. Alhamdulillah, nanti saya akan hadir. Oh iya. Dengan nyumbang lagu piro iki soalnya tak absen, Caca. Gak oleh akeh. Sitok. Apa wi? Lagu ini kandungan. Oke, terima kasih yo. Tak dungak lo cepet nikah. Amin, amin lah. Yo, arek oleh podo. Podo lah arek oleh penyanyi nih. Yo. Yo. Cara dina. Tunggu nih, nopek bareng masih. Terus akeh. Oke, siap bos. Oke, yo Yan. Anang. Nang. Anang. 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 Eh meninggal. Nang, undangan Nang. Kro. Undangan Anang. Anang badak, Bro. Loh.
Alang Badak 27. Alang Badak 27 sebenarnya. Anang turu Anang. Nang. Nang. Eh, wis karek saiki, Bro. Kemana ini? Tinggal dikit to? Iya, ke RT 30, tinggal 5 orang. Siapa aja tuh? Kopi. Yo. Mas Didi. Heeh. Wis. Nek sarang ajen jumbo nih. Eh? Ke sarang ajen jumbo kita. Ya nih. Yo. Ke ngono aja, sing kono dhewe sapa? Peri karo Cengkri. Peri. Oke, Bro. Ki masuk lorong-loronge perumahan Sawah Katul perumahan Kiambang Nusa Indah. Ki ngene iki, perumahan Kiambang. Nah, set. Iki terundangan nek apa jenenge genah cepet gradak. Ya toh? Yo. Ya, Bro. Iki motor go payu piye? Motor Halo guys. Disurung wis aku sing nyurung. Ini kuncine nggih. Gak apa-apa ndi iki ning ndi? Iki nang Anang. Iki motore apa? Nopet aning mae, Bro. Metu arep tomblok. Mobilan iki engko motore tak delikno ae. Ini. Mas Yudi lho, kayaknya enak. Nah cepet loh. Mau matuh lho, Nopek, Le? Matuh lho, Pak, motor kak, karo motor rambut. Oh kayak gini ya. Ya, kayak gini lho, kelompok lo siji gini lho. Undangan tuh angin tigor. Jep-jepan undangan, bener sih. Menerima apapun ki. Menerima apapun ki aku. Kon golek no pitik, kon golek no apa gelem ki. Ayo. Montore tablo tak gongulan ya. Iya. Kok goleke wong sik. Endang dicek wis, gembeng wis kok. Iya, kok sesok e. Aku ora penak soalnya. Iya. Tablo tak colong areke. Gole Mas Ratno titipno Mbak Nar lho. Oke. Wis, oke. Wis. Oh, alah. Ini lho ruangnya gak enak uang nih mah colong aja motor. Tak boleh main eh tak di rumah le aja omong ya kira tak boleh di rumah kamu mesti ceroboh bentangnya ceroboh nih roboh ini harus kontak harus dibawa harusnya biar tak lebok namanya lho mau gen aman saya ya? Selesai Gor wih cepet bro cepet Gor, sesasar ini motor dia pak no kayak angkro ya? kayak angkro kok tau gak kan kok kulon ya kaget lopek mesti kau wakalan gak mau kejauhan ya mulai kok? mulai gue tak serai di suti gak ora. Gak mau suti sih ya? Suti tak kayak angkro ya. Oke bos, apa wih? Kayak angkro wih. Ya, kan iwangnya jujur mantar yang angkro kan? Iwangnya jujur mantar kayak endur angkro. Iya. Eh, soalnya suti itu. Gak. Ini uangnya gak? Arak. Ya, tapi tomblok. Mantarnya lagi kayak angkro. Mantarnya tak kayak endur angkro ya? Ya. Endur angkro ya? Ya. Dagingnya. Wes toh. Nah, iwangnya bejek metu karo nopek. Ya. Apa? Menang ya? Iya, iya, iya. Apa ya? Trip. Nah, ini tak sedang. Kuat kok ngebian tau kok. Goblok. Karena kong sitok.
Tenang, selamat tenang, bro. Sumpah. Kok gak ditalain ya, Di? Gak begitu ceblok. Talainnya apa nih? Ini toh. Talain ini. Mas. Juni Sarah di kampung warga bro, di kampung warga. Gus, motor Gus. Motor baru nih, naik angkrong bro. Mau iso-iso ngopi minggu, tren. Tak tinggal. Wonge jek karo nopek, iki wonge jek karo nopek, Mbok. Delut gas mulai. Tak video tak golekane wonge, yo. Ben ngene sik. Dik, ben dik kali. Apane to? Angkrong cuk. Deyek piye to? Delok to kok kita nang kono to? Delok kaitan. Delok kaitan. Masuk kok. Banyak di blok blok yo. Abruk le asli. Asli abruk. Wes di biasa ya. Sing dhuwur tok ae di unggah dong ini. Ojo gak iso. Ora kuat gak ngono gak. Kuat. Ora apa-apa yang kok kuat tok. Kuat banget yang kok ya. Kuat pol. Pol kuat ya. apa dijaga tengah ning bok kek. Sampo. Oh ya ya. Tapi napa? Apa napa? Rapi kok. Kira konsen. Alah, bernusu-nusu yo njaluk raka. Eh iso kanting kunting. Kok plades iki? Alah, Gus, Gus. Ban lu. Kok karo anake lho iki bleng. Macak turu ae, Pak. Lho. Lek lho. Oh. Undangan lo, Dan. Undangan lo sapa iki? Oh. Terus. Ya terus ya ngomong tuh kok. Mau tuh lo. Kali digandulian anake. Oh. Kalau. Oh. Oh, tiparani macak turu. Tak tak. Kayak ndur angkro tak tinggal. Kayak ngene to. Mah di soteng ini. Undangan sapa? Tiga, Bos. Mana terop rawe engko? Eh, Dan. Lah. Yo wes lur, iku mau pokoknya kegiatanku hari ini udah undangan dan ngangkat masare Gus Tommy. Iki apa arep dari Pak Didi kulon lur. Pak Le Cacah lumpuk ning kono ben barang. Matur suwun teman-teman sudah mensupport channelku. Pokoknya matur suwun pada penontonnya yang ugal-ugalan anti-anti skip iklan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Slepeo. Woi bos, halo. Arek iki. Hei, ngono plot.